nemu kakak ora sengaja. Awal pandangan langsung terpana. Apa kian takdir kan kuasa? Takkan cinta di cinta pertama. Mamah diu, bos em. Kau ini bos ayam budik nak bos budik. Ini bos ayam busi cik singgawe semok bimbing. Kakang wong sugi semok kiri. Bos Jono nak, kau ini bos Jono nak. Bos Jono, bos Jono. Wong liwat manis liwat. Bos Jono liwat. Bos Jono. Ayo Mama Diu. Miminya Denis. Mama Diu. Mama Al, bos buah. Di papa lamun disawir karo buaga. Mama Diu. Ya. Mama Diu, Mama Diu. Senok mahyang Mamah Diu, Mamah Diu, sing paling eman. Terima kasih Mas. Senok sing sabar Mimi Kaji sayang. Senok sukses, pasti wis gelem dikawin. Mimi Kaji terima kasih. Model wong wadon sing gampang yen wis gampang ing siji ati ora mungkin seneng tegang yen ati wong e ganteng manis ne semeh wok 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 so panting lembut omongan Mama Nisa. Bung siji sing gawe senok bimbing. Kakang wong sugi senok dengen. Wong e ganteng manis meseme. Bos Empang Gaul. Bos Empang Gaul. Dalan-dalan maning bos. Sedulur pegagan bos Empang Gaul nok. Mimi Denis. Asik. Yang punya ajat. Mame Wati. Mame Atun majikan tua ki. Ajat diagurakan. Majikan tua. Senok mahya tembung dari kuli. Ya pasti diudani. Papai Denis dia. Ayang sing sabar. Papai Denis. Sabar adingi. Papai Denis. Senok sukses pasti ya. Wis gelem dikawin. Papai Denis. Pak boleh. Oke ma. Aja wati pan aja melang. Ini Denis senok duduk model wong wadon sing gampang enwis deman ning siji ati ora mungkin senok tegeng yen ati New Iksan official wonge ganteng manis mesem lembut omongane tulis
di sana kedenan uang